Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi ma khusun ra jamil anbiya wal mursalin wa syuhada wa salihin wa ulama al amilin musannifin mukhlisin wa jami'il malaikatil muqarrabin thumma khusun ra sayyidina Syahdul Qadir al Jilani jamil awliya aina ma kan masyayikhina masyayikhihim ana khususun ra ma'i Muhammad Yahya binya Siti Khadijah yatim yatiatullah yatim yatim Abdul Latif Amrullah wa Abdul Rahim wa Abdul Rahman wa Yasam Sri Hasan semua khususun ila wahdati wa jasmani ali jami masyayikhina ya Ahmad Arif ya ya Ahmad Bayit wa Ibn semua khususun ila sahibul wasa ya Rabak lila abena Syekh Ahmad Askandar semua khususun ila jami ambaina wa ummahatina wa jadadina wa jadadi jadadina wa ala jami'il ahli al-kubur syai'un lillahi lana wa lahumul fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى شيخ المصنف رحمه الله تعالى نفعنا به وبعلومه بالدارين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الدرس الثالث عشر utawi pelajaran kang kaping 13 simak tenanan sing serius kabeh dikengi ngaji tenanan, mripate dikengi ngaji kupinge, risane, tangane yo. Titik serius, dirungokne tenanan, dadi sampi urak-urak-urak. Rapi terpinter, goblok terus iku. At-tarsus salisa asyara utawi pelajaran kang kaping 13 iku fi fadilatil amanati. Ing dalem nerangake utamane sifat kena den percaya. Oh iki sifat sing gak kalah pentinge karo sifat jujur. Apa kok sifat iki penting? Karena kita itu hidup yo wis langsung diparingi tanggung jawab. Ya tanggung jawab nang ngene awake dhewe, minimale nang ngene awake dhewe. Rupane apa? Saiki awake dhewe dikei mripat e, dikei lisan e, dikei awak kali Allah. Berarti kan apa nih? Kan jo? Jogo tenanan. Ikan amanati Allah. Rogo. Boleh sampean gak kan jogo. Dipau udah dititipi. Dititipi kan titipan ya. Dititipi gak dijogo. Gak amanah. Dosok gak. Baiku. Wes untuk dua maneh misalnya. Dikai paringi amanah apa? Amanah tanggung jawabnya apa? Sing tinggi amanah. Aringi sepeda misalnya sampai. Berarti kudu sampean jogo tenanan toh? Di jogo diramu tenanan. Eh gak anu berarti gak khianat berarti sampai gak diramut, gak di paringi napa malih misalnya sembarang kali. Pemulih kulit wis rada gede, paringi napa jabatan. Tambah iku tambah gede amanah. Semakin tinggi jabatan, semakin besar jabatan, amanah tambah gede. Gue kisah yang pentingnya. Awak dia itu wes sekali begitu dihidupkan, ini wes gawe amanah dia dia. Iku tu ngerti tenanan, iso tenan. Bismillahirrahmanirrahim ya bunaya anak cile engsun. Al amanah tu tawi kena dan percaya sifat amanah bisa dipercaya ini. Iku min ajmalima saking luweh bagus-baguse barang. Ia tahala kang papaes bihi kelawan ma sapa al insanu manungsa. Amanah iki dadi perhiasan sing sangat-sangat utama, sang sangat indah bagi manusia.
Maksudnya piye? Lek enek uang, ngrungokne yo. Jadi angel temen tuh, kon ngrungokne ngono angel temen tuh. Sing konsentrasi kabeh dia ngaji, diperhatekne tenan iso kok. Maksudnya piye? Kok amanah dadi perhiasan sing utama tenan. Krono wong lek duwe sifat iki, dia pasti akan berharga. Dhe'e mesti diharga, ya kae. Barang iki lek diregani malah larang regani, karena apa? Ini perhiasan tenanan aman. Busak ganteng-gantengnya kaya apa, sak pinter-pinternya kaya apa. Lek gak amanah, gak kena dipercaya. Wis wingkus malah gak diregani, ditinggal nih. Misal wis, nek bocah kebanteng misalnya. Kok winter, sewogeh misalnya. Tak titipi gak dijogo. Tak konjogo rahasia dibukar, dibuka-buka. Buka nih, jadi rahasia harus bakal dicekel tenanan. Yo, harus aman karo aku rahasia nih. Tiba nyebar tak kok ngendi-ngendi. Berarti kan gak amanah, ya kan? Oh, iku aku semari ngono wis wegah maneh karo cahku. Dikai jabatan gak dilaksanakne sesuai dengan kewajibane. Dikai dana malah ora dikekne nang kene sing berkepentingan. Malah dipek dhe dewi, pun bangun jalan malah ditilep dewi. Jadi sebabnya itu jadi keamanan. Gue udah pikir is amanah. Pemerintah diparingi amanah-amanah sing luwih istimewa mana, misal kayak jabatan. Sampai nih gue dua amanah apa? Jadi siswa tuh ya amanah. Kudu dua amanah. Di amanah tenanan. Pi amanah siswa. Ya kena dipercaya oleh budal sekolah. Ya bener kok neng kono ki sinau tenanan. Apa yang terjadi ketika Buddha sekolah ning kono ora sinau? Berarti kan gak kena dipercaya. Anggapane kepercayaane wong tua mang Buddha sekolah kan sinau. Sampan rene budhae ngaji, sinau tenanan. Lha nek kene gak ngaji, paling ngaji gak gelem. Rungokne mek bondo lungguh tok sapa sing gak iso nek bondo lungguh. Ya dikae tok. Ge mikir tenanan. Ge belajar tenanan aku ben iso iki piye? Ora kok gak bocah kok ndelah tok. Bocah ndelah tok mek, pokoke mek malu lungguh tok lho ya rugi to. Moe maneman banget. Nanti gak patek amanah karena sampean ning kene mung kon sinau. Lah nek pokmone ngono iki sampean terus nek ya sok terus. Engko kon kerja ora kerja. Duwe tani, duwe sawah, budan nang sawah ora kerja dek. Wis mek kucrik-kucrik malah terus kayak pokokan, mangan, somong-ngomongan, ngobrol dan sebagainya. Tandang kaya ramari-mari. Krono apa? Mulai cilik wis dibelajari ngono. Wis dibiasakne ngono karo dheke. Piye? Ya sekolah sampe sebondo lungguh tok. Wis engko gak sinau, apa jenenge gak rame-rame karo kancane, mlebu kelas lungguh tok. Ora kok mikir, ora kok pengen iso. Ya engko ngono ya. Sampe dadi pegawe ning kantor teko ya sampe ning kantor teko tok. Kan nyebut guys, nunda-nunda, santai-santai, gua mau makan karo koncone, ngeteni makan siang, bar makan siang, gua terus ngobrol-ngobrol karo koncone nih, nunda-nunda penggayaan, terus mulai. Karena apa? Mulai cilik, mesti belajar yang unukui, neng awak edwil, mesti biasa neng unukui. Sekolah, isme lunggu to, kau ngerjak nih, aleng kau aing nyontoh konco, koncone, karo ngeteni bel, mulai, sesuk ngono tak terus. Jadi petani yo yang ngono ku akhirnya, ku mau nang sawah ismek ngono to, ketemu koncone, ngobrol-ngobrol, guyon-guyon dan sebagainya, ngerokok-ngerokok, mari ngono terus, nyambut gawe mek titik to, dicrik-cicrik-cicrik, rotok jam 11, tengah 11, mulai, nah, akhirnya bi, yo betul lah panen karo sing sregep krono karakter ki mbrentek, kebiasaan ki bakal nular terus. Gowo. Yo tenan e. Wis sampean titeni wis gak apa-apa. Yo ana sing engko akhire ber apa jenenge bertolak belakang, berubah drastis yo ora tapi gak akeh jelas. Sing ngaji ngantukan, engko bakal yo ngono kuwi. Yo panggah ning masjid ngantukan, ning tahlilan ngantukan, ning rapat ngantukan. Oh ngono akhire. Krono apa wis dhek belajar ngantuk wis. Jadi ini biasa, ngantuk ini sebagai kebiasaan. Sejak cilik itu belajar terus. Engko lek gede bener-bener mahir
pinter tenan dalam hal ngantuk. Nah, ini belajar tenan. Sama yo kudu sadar lek aku kayak amanah karo wong tuaku. Apa amanahku? Sinau santri ngaji jenenge siswa. Oten niku. Sampe tak belajari lho ya. Amanah. Apa sebagian kene ngrejeki kene. Sebagian kasih pung rezeki kasih pung. Kuwi amanah tambahan. Kuwi dicekel tenanan nek sampean iso nyekel. Wis sampean wis ora usah ngurusi koncone wis ora perlu wis. Aku kaya amanah iki. Engko bakal mbethok dhewe, yakin mbethok dhewe. Aku lho ngrasakne dhewe wis. Aku biyen lho wayahe roan dan sebagainya ngono ya. Enggak tahu aku oprak-oprak. Ojak-ojak ngono ayo engkak wis aku budal dhewe enak ya pun ora enak ya wis tak takoni dhewe sak kuat-kuat. Betok kok akhirnya panen wis ta lah. Sing males yo bakal ya, Pak. Panen. Apa panennya coba? Aku mbiyen ning pondok sregep masak. Masak dhewe. Sregep umbah-umbah dhewe. Kadang dadi ngumbah nenek koncone laundry. Roan iki yo sregep aku termasuk. Akhirnya apa betok apa saiki wis ora roan aku. Genten sampean sing roan panen aku wis leren merdeka. Hasil rata roan ya, roan dewe saya kena ngomah. Apa ini apa santri rang duwe, ngongkon rai, so pembantu raga blek. Ayo. Genten sing biar rata roan saya kena ngomah, genten roan dewe de. Bekak betok bakal isu. Bulet, ya yo betok. Tapi akhirnya bulet tuh, ya betok. Betok ya, ya mpoh apa rapi, bujurnya mualas pisan, akhirnya dia ubah-ubah dewe. Ngono kuwi betoke ngono kuwi lho iku pasti terjadi. Paham ya? Tenang ya. Pokok sapa nandur pasti panen. Rukone tenangane. Amanah iku tadi bisa menjadi ajmali mayatahalla bihil insan. Menjadi salah satu perhiasan sing sangat-sangat berharga bagi manusia. Lho saiki bocah cerdas iki enak perhiasan digawe ora kira-kira. Digawe ora ono oh berarti cah cerdas lek digawe lek enek perhiasan enek bonus enek pepaes sing iku dadene luwih ganteng luwih ayu luwih gagah luwih berwibawa gak digawe yo iki berarti bocah rangkai uteke ini on minal fadhaili saking pira-pira kautaman wadidduha utawi sewali amanah apa lawan dari amanah. Wadidduha utawi sewalihe amanah iku al-khiyanatu cidro. Kebalikan dari amanah adalah berkhianat. Nah berkhianat ini tidak dapat bicara ini termasuk dari salah satu ciri orang apa? Alah waizak tuminah. Apa berarti ciri orang? Munafik. Ayatul munafiki salah idha haddasa kadzaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khianat. Ketika diberi amanat berkhianat. Khianat iki lawane amanah. Khianat iki salah satu ciri ne tanda-tanda dari orang munafik. Terus wong munafik iki dipanggane innal munafiqina fit tarkil asfali minan nar. Wong munafik kuwi panggenane ning neraka sing ngesor de asfali minan tarkil asfali minan ngono runtutane amanah apa lawane amanah apa kena diperjaya lawane amanah apa khianat. Khianat iki tandane apa munafik. Lawa munafik iki nggone nang ndi innal munafiqina fi tarkil asfali minan kelempora. Dadi belajar mulai saiki mikir-mikir ngono kuwi utek digawe tenanan apa aku kok gak oleh apa jenenge khianat kok kudu amanat. Amanat ki sing piye resiko lelek khianat ngopo terus panggene wong khianat ki ngendi kuwi kudu ngerti nek perlu sak dalil-dalile akhire piye ya wis kula yo duwe amanah apa amanahku sampeyan aku dititipi amanah karo wong tuamu apa yo sampeyan kabeh ki amanahku kudu ning kene kon apa sampeyan kon ngaji berarti aku wajib ulang lek ora tak ulang berarti aku ora amanah. Podo, lek abotan karo sampean abot dia abot aku dah. Ngok nilang
abot aku. Sampean diulang ki cara kasarane mek adah ne sakare mampan tok. Lah aku sing ngesoki banyu mut misale diibaratne ngoten. Lah aku kudu tak saring golek banyu iki bocah iki dikeki banyu apa ya? Penake. Banyu putih apa teh apa kopi? Apa sirup? Kapan aku ngekeki kopi, kapan ngekeki teh, kapan ngekeki banyu putih wae? Kapan tak kei pop es? Ono, oh, kudu mikir aku lek sampean nrimo tok. Manut, lah aku kudu ngerti. Wo cah iki semlumut berarti gak oleh tak kei es. Berarti banyu putih sing akeh tak campuri obat. Wo cah iki ra nganu iki. Apa jenenge? Pengen nganu iki kopi iki berarti tak kei kok. Kopi. Wo cah iki rada flu tak kei obat. Banyu campur obat ngono. Kuwi aku mikir. Wo cah iki rong iso maca berarti ikrok dhisik. Wo cah iki wis iso maca tapi apalane rung cepet berarti ya wis dilancarne dhisik. Iki apalane wis oh bocah iki wis wayahe bahas fikih. Oh berarti ya tak kei fikih. Oh cah iki wayahe sik. Oh cah iki duwe penyakit apa? Urung amanah berarti kudu tak teker cek amanah. Oh cah iki duwe penyakit apa? Gampang ngapusi berarti piye carane cek ora gampang. Ngono kabeh beda. Aku amanahku luwe akeh. Luwe akeh. Kokoten. Jadi sampean gak usah ngiru kok aku sing kono amanah lho kula luwe kada amanah. Wa ya utawi khianat. Terus piye khianat mau? Wa ya utawi khianat iku min akbahar razaili luwe ala-alane pira-pira barang kang ana. Iku min akbahir razaili saking luwe ala-alane barang kang ana. Allati tasinu kang ngalana ngalaake apa khianat al insana ing menungso. Amanah iku lawane khianat. Lek amanah mang sebagai perhiasan yang sangat-sangat berharga, khianat iku sebagai perusak termasuk salah sejine barang sing elek-eleke sing iso ngelekne menungso. Iku khianat. Akhire wong sing khianat iki dadi gak dipercaya wong. Gak ana sing gelem ngejak bisnis. Gak ana sing gelem gugu omongane misale. Misale ngeten wis penak ngomong kula misale. Kula niku dikei amanah bapak ibu sampeyan ten mriki kon ngulang sampeyan, kon didik sampeyan. Berarti yo tak ulang, tak kei pengetahuan, tak contoni sing apik. Kan ngoten to jenenge didik. Ora mek ceramah tok to kula. Lo ceramah tok salat aku dhewe tau salat. Sampeyan percaya apa gak Malian? Gak percaya. Lah begitu dikei amanah wong tuane sampean ning kene, sampean didik ning sini. Mari ngono aku gak tau tak ulang sampeyan. Padahal aku kan ulang sampeyan, gak tau tak ulang. Subuh ya ora tak ulang, bar dhuwur ora tak ulang, bar asar ya ora tak ulang, bar traweh, bar maghrib ora tak ulang, bar isya ora tak ulang, blas ora tak ulang. Kira-kira wong tuane sampeyan kok akhirnya percaya ora karo kula? Gak percaya. Wis mulai ae ngono padha-padha ora ngajine. Wis rasa rono maneh ora diulang ngoten. Krana napa mang kula dipercaya iki kon ngulang sampean. Lu gak tau. Ngoten. Apa meneh misale ngene tak kaya pendidikan. Pendidikan iki ora kok mek ngekeki pengetahuan ngajar ngene iki, tapi ngekeki conto. Kula ngongkon sampean ngopiak-opiak kon jamaah, kon azan tepat waktu dan sebagainya, tapi kula gak tau gelem melu jamaah. Kira-kira sampean percaya gak akhir? Yoga. Mboten. Dadi ini bareng awake dhewe iki bareng kula ya belajar tenanan. Lho ayo bareng-bareng sampean ditambah apa meneh sampean masa-masa belajar tenanan. Kon, jo sampe duweni sifat khianat. Khianat iki nyidrani amanat iku mau lho. Lek wis ngono kuwi apa tasinu razailil lati tasinul insan sing iso dadi eleke sampean niku krana-krana gak amanah. Kon. Wa tahuddu lan merosotake apa khianat min kodrihi saking derajate ingsan. Wis baru derajate iku malah anjlok. Apa ya derajate? Anjlok. Gara-gara apa? Khianat iku mah. Misale kula male wis, misale wis gak sadu-adu wis. Kula karan guru ya. Kula karan guru misale, guru ngaji ngono misale. Gurune sampean guru ngaji. Mau satu ketika iki kula ngongkon sampean, dikei amanah sampean ngene iki. Terus gak tak openi blas pokoke. Lu akhir kan anjlok aku. Kula ngongkon sampean salat, aku dhewe ora tau salat tiba. Ora amanah karo tanggung jawabku dhewe sebagai wong Islam.
wajib sholat, aku gak amanah, khianat tak misalnya. Akhirnya piye, ya sampean gak percaya toh? Anjlok derajatku, omong ya, guru ngaji ala guru-guru opo. Ora tau sholat tak. Ngono kan akhirnya? Sampean yo ngono bisa. Apa meneh sampean wis kelebel jenenge santri. Ngarep kae wis ono keterangan. Apa-apa kok dadi rujukan, dadi pantauan tenanan, didelok tenanan. Lek udah santri salah koyo wis biasa. Tapi lek santri salah bakal jadi masalah sing luar biasa. On. Al amanatu tawi kena den percaya. Al amanatu tawi kena den percaya. Ya bunayahe anak cilik ingsun. Khilyatu ahli fadli utawi pepaese ahli keutamaan. Khilyatu ahli fadli utawi pepaese ahli keutamaan. Wazinatu ahli ilmi lan pepaese ahli ilmu. Pepaese to perhiasane wong sing utama-utama lan perhiasane wong ahli ilmu. Wong sing duweni ilmu lho nggih, wong goblok wong bodoh ya. Wong duweni ilmu pepaese apa? Waya utawi amanah. Amanah iki mau termasuk pepaese wong sing ahli utama karo ahli ilmu. Wahya utawi amanah ma'asih deki sartane sifat temen. Iku min sifatir rusuli saking pira-pira sifate rusul alaihimus sholatu wassalam. Alaihim iku tetep ingatase rusul. As-sholatu utawi rahmat ta'zim wassalamulan rupo kelas keselamatan. Sampai-sampai sing jenenge amanah iki mau dadi sifat wajibe rasul. Sifat wajib rasul yang terpintar. Empat apa siji? Sidik, tablek, amanah, fatona. Iku temen iku sidik. Temen karo amanah iku. Krono apa? Yo gak kebayang lah nek jenenge rasul sing ngejak wong nang ngene marang sing apik, tapi dhewe enggak duweni rasa amanah atau gak kena dipercaya. Sapa sing gelem melu. Lalu akhirnya Allah menjadikan rasul-rasul ini pasti dan wajib mempunyai sifat kena dipercaya, bisa dipercaya karena apa? Karena ben wong-wong iki ben gelem melu, ben percaya. Dadi sifat wajib lho, gak kok sifat sing mubah dan sebagainya, enggak, wajib. Berarti apa maknane? Amanah iki dadi sifat modal utama ben omongane awake dhewe iki lho dieloni wong wong akeh to wong liya. Wis, penake ngomong ngeten malah bali-bali ten kula wis. Kula ngongkon sampean sinau. Sinau. Aku dhewe gak tau sinau. Kira-kira sampean gelem apa ora sinau? Yo gak. Lah nek sampean mesti tak contoni aku sinau. Aku hobi tumbas buku ngeten iki. Tumbas buku, maca dan sebagainya, hobi aku. Sinau seneng aku. Lah tak contoni ngono sampean gak gelem sinau, kuwi aku wis lepas tangan. Ya sembuh wis paling wis krana wis dasare sing pertama loro keturunane wis ra roh aku wis. Pagah ra gelem sinau wis ngono kuwi. Apa sak ro sampean iki sembuh piye karepe gak ngerti ya. Tapi yang jelas ngeten. Sok bakal lepa. Aja mung terus entok yo. Pinter terus ning akhire tok ae mari ngono ra dilakoni. Sampan sregep maca. Engko insya Allah adik-adikmu, anak-anakmu ya sregep maca. Ngono. Apa engko akhirnya nurun kuwi kok asli. Sampean gak sregep maca rasa-rasa sinau. Ya wis engko genten kok. Delokan kok lek gentenan. Saiki sampean angel digandani, ya lek engko paling anakmu ya gak adoh pisan. Oleh pengen ngono, ya terus no. Sejenenge wong nandur. Tungane elek Pak, enggak entungane iki mek duduwi biasa. Biasa. Saking kok sampe gelep ora sampean. Ngerubah kebiasaan-kebiasaan. Ya sik alhamdulillah lah sampean wis gelem ngaji, liyane ora ngaji dan sebagainya sampean gelem ngaji alhamdulillah. Tapi ayo ditingkatke malih. Kualitas sinau. Diwaca iku buku akeh diwaca tenan. Sampai-sampai sing jenenge amanah mau dadi sifate Kanjeng Nabi, sifat wajib saking pentingnya. Faya bunaya mongko, anak cilik ingsun. Faya bunaya mongko anak cilik ingsun kun
ana sapa sira iku aminan wong kang kena dipercaya. Maka dari itu ketika kita sudah tahu apa itu amanah, apa itu pentingnya amanah, bagaimana resiko jika tidak amanah. Resiko nek wong gak amanah ya apa berarti? Khianat. Mulai khianat apa? Renek wong percaya. Penak-penake renek wong percaya ning donya, kuwi nang akhirat piye? Khianat iku contoh apa jenenge cirine tekok munafik. Akhire nek munafik piye? Innal munafiqina fitarkil asfali minannar. Nang neraka ngeser dhewe. Lek wis ngerti ngono kuwi kabeh, gun. Lek wong cerdas lek wis ngerti ya, wis ngerti bahayane. Aja mangan iwak kae. Lek mangan iwak kae rine akeh. Terus marono beracun pisan, misale iwak pari apa iwak apa dan sebagainya, misale. Beracun. Lek panggah dipangan ae berarti bocah pak. Wis ngerti ngono panggah diterjang. Lah wis ngerti lek amanah iku apik, khianat iku elek, berarti tugas awake dhewe apa? Ya kun. Dadi ya sapa sira apa ana sapa sira iku aminan wong kang kena dipercaya. Wala takhun lan aja nyidrani sira ahatan ing wong suwiji fi irdin ing dalem keperwiran. Wala fi malin lan ing aja ing dalem bondo. Wala fi ghairihima lan ora ing dalem liyane irdin lan mal. Jadilah orang, jadilah pribadi yang bisa dipercaya dan jangan berkhianat kepada siapapun, baik itu mengkhianati jabatan atau mengkhianati harta benda yang dititip. Contoh mana guys? Kulo ngadak nih program Inggris Holiday. Iku ketika mereka itu menitipkan anaknya tembriki, semuanya tuh luar kota, luar pulau, luar Jawa Timur dan sebagainya. Berarti iku di situ saya memegang amanah yang sangat tinggi, ngeramut, ngerawat bocah iki mau. Entah itu gede nih nang seminggu, rong minggu, aku duwe amanah sing gede. Lah iku mau bisa cahyo. Misal aku gak tak cekel amanahku. Misal dititipi anak wong nang kene selama 2 minggu, mau tak tinggal dolan. Kulo akhirnya nek komplain dan sebagainya dan sebagainya dan sebagainya. Kira-kira aku kena dipercaya perak mari ngono. Kira-kira engko lek program maneh melu perak budhe. Ngono. Sampan yang ngono. Apa yang terjadi ketika sampan wis dikai penggaian, dijak mergawe uang misalnya, jadi anak buah atau jadi pegawai ini kon ngano barang dan sebagainya enggak kena dipercaya. Pak enggak ramari ya, kira-kira dipecat pula sih pecat gue liat lihat mental-mental ngono gue saya ingin dibutuh di tenang ini. Lek uang pinter akeh sudah kuliah sak mono kayak bocah sing jadi mahasiswa wewon bedino emben apa emben kampus menetap kota butuh pekerjaan kape. Terus piye pun pak, wes awet dewi kutu dewi sifat sing niki wow. Nek pinter akeh sing iso, tapi lek tanggung jawab, amanah, jujur, iki ora KPI. Iso ade golek peluang neng kono wes aku wes pinter lah pinter alhamdulillah ora pinter loh pokoknya aku duwe sifat amanah. Kenek dipercaya sing jujur tenan. Pon. Iku iso survive kok bertahan. Idza tamanaka hari kalane mercaya ing sira sapa ahadu ikhwanika salah sijine pira-pira kanca ira. Jika ada orang yang menaruh kepercayaan kepada kita, misale kula karo Nanda. Dah. Benar pe ngaji sampean siap nih peralatane yo. Kitab-kitab petok sama bagian kitab burdah dan sebagainya sama siap. Nih kulek bareng ngaji sama ringkesi di daleh nih singano ben awet. Loi kulek dek iku amanah bendino terus benar pengaji budaya di bagian nih. Nggo bareng ngaji di ringkesi di bareng. Ngono tok wis. Iku wis poin niku. Iku mek kepentinganku apa tok kepentinganku? Enggak patek nek kepentingan aku. Yo mek kepentinganku apa? Roh burdaya ora patek, enggak gampang rusak atau enggak sering tahan. Mek kuwi tok. Nek liyane kepentingane nang sebenarnya nang ndak dhewe. Dia belajar sing jenenge amanah, dhewe belajar jenenge sabar, dhewe belajar jenenge ngladeni, dhewe belajar jenenge sedekah, sedekah tenaga iki mau dhewe belajar jenenge ngramut. Ngene Kim. Dalen yo pulpene. Kaya krukone krukone. Pancet ae diomong yo, kupluk ora mari-mari. Diomong lek wayahe ngajar nek wayahe belajar di
terang ni dirungok ni deleh polpen ni wayang ku nulis yo nulis ngono lho. Misalnya ngoten niku, kepentingan kula apa? Dari istiqomah Nanda iku kepentingan kula apa? Paling mung eroh burdae akhirnya rapi, enggak gampang rusak, enggak kececeh. Ya mak ini ku tok kepentingan kula. Nek liyane kepentingane balik nang Nanda dhewe. Dhewe belajar amanah. Iya kan? Sampean belajar tanggung jawab, sampean belajar sedekah, sedekah tenaga ku mau. Sampean belajar apa? Belajar ngeramut barang. Wah, keh. Sampean belajar sabar. Kan gak pek pisan pindu, tapi terus menerus, ya kan? Ngoten. Ketika kelongongkan nang sampean, sapa nono? Sampean yo bagian nyaponi gak sibuk kae-kae. Sampean sing golane galak kok sampean bagian aula. Iku kepentinganku apa? Mek roh rijik tok. Lu sumpama ngono saged kelongongkan Pak Kebun yo iso. Saged. Utawa tak saponi dhewe yo iso, tapi apa pendidikane nang sampean? Keuntungan kula napa? Ya mek roh ya resik. Tapi keuntungannya sampean apa? Wakeh. Siji napa? Sampean belajar amanah, nyekel amanah iki mau. Sampean belajar taat nang ini peraturan. Sampean belajar mulyane taat bareng guru. Sampean belajar rijik, rijikan. Sampean belajar sabar. Wakeh. Balike napa nang sampean? Lek keuntunganku mek roh ra resik iki mau to. Lah resik iki mang lho dinggih kabeh akhire. Sampean yo ngrasakne nek resik. Ora kok aku tok, aku paling yo mesti tak lungguh ngene iki tok. Ngoten lho. Bu iki pikiran-pikiran ngene iki kudu dinganu. Dadi nek iki akeh ku sing belajar iki iso tenanan, luwih serius lek jenenge belajar. Ora kok malah pikiran elek negatif, misale pe oh, diplekototok ning kene kok nyapu. Wah iku berarti wong-wong ku mentale mental elek wingko. Apa-apa engko diarani dadi koyo kurban ae. Lah wong ngene iki gak iso bakal arepe mah maju, ndak iso. Kudune pikirane sing positif. Oh iya aku nyapu berarti iki aku belajar amanah, belajar bersih, analzabatu minal iman, belajar sabar, belajar taat mangene guru, belajar wo kata. Lha iku akhire positif-positif tok sing ditanem ning utek iki. Lah wong-wong ngene iki lho sing bakal iso maju. Sampan pengen apa gak jadi wong maju dadi wong anu. Kuwi ditanami saiki tenanan. Ngene iki jarang diomongne ning sekolah, yakin aku jarang diomong. Paling mlebus langsung bahas apa sing di ajar, ajarne apa. Supaya buka LKS halaman sekian kita menghitung sudut maneh. Bon. Iza tamana nalikane mercaya ing sira sapa ahadu ikhwani ka salah siji ne kanca ira ala malihi ing atase bondone ahad falatakhunhu mongko aja nido sira ing mal waruddahu lan balekno sira ing mal bimujarradi talabi kelawan mligine penuprihane ahad. Misalnya dikai amanah napa dititipi dititipi sepeda ya wis jaga nentenanan lek ora kon gawe aja digawe dititipi sepeda dikai amanah sepeda ora dikon gawe mek kon jaga tok dinggenani-nandi wis penake ngomong tukang parkir misale ngeten sampean sekolah nang MTS misale sampean go sepeda sampean dalane nang parkiran misale parkire sampean bayar 1000 to 1500 misal nggih lah sepeda iku mana sing diparkir kan kudu dijari dijaga tok karo sing tukang parkir mau dinggo dolan. Berarti amanah pra wonge. Lah sesuk sampean parkir ning kono apa ora? Ya enggak. Ngoten lho. Krono apa sampean gak parkir ning kono maneh? Krono dhek gak amanah. Wong aku titip kok dinggih nandi. Akhire piye? Dia beresiko kekurangan satu pelanggan. Lek kurang satu pelanggan dhek berarti kekurangan 1500 per hari. Lek sak wulan berarti piro setahun piro kelangan sak menurut segini. Goro-goro ora amanah. Yaitu kalau dilakukan pada satu orang, dua orang, tiga orang, empat orang, lima orang. Akhirnya kan buyar, kukut deh bang. Ngoten. Iku nek dari segi ekonomi. Lho iku kok kabeh diturunin ngono-ngono ke kabeh. Mudeng pula gini. Mudeng pula. Dong pula. Bon. Wa iza tamana. Wa iza tamana kalanari kalani mercaya sopo ahad ing siro. Ala sirihi ing atase rahasiane ahad. Fala takhunhu mongko aja nyidra sira ing ahad. Wala tufsihi lan aja
nguncarake sira ing sirihi. Nguncarake niku apa? Menyebarkan, membuat malah viral. Dikongkon nyimpen rahasia malah di viral nih. Malah diomong-omong nih, ben terkenal. Contoh. Ojo lek dikeki kon rahasia yo cekelen tenanan rahasia niku. Ndah. Ojo mau sapa-sapa ndah yo. Awakmu tok iki sing tak omong. Saking ngaya wis ndak iso mendem dhewe. Arepe curhat aku. Tapi tenanan ojo diomongne sapa-sapa ndah yo. Awakmu tok sing tak percaya. Nggih, Pak. Oh, Pak. Hadine iki ngene lho, ndah. A B C D E F G aku cerita kata. Pokoknya akate ki mang dirahasiakan ya ndah, jangan sampai dibilang atau bocor pada siapa-siapa. Aku percaya karo awakmu. Misalnya, sing tak percaya mau awakmu tok. Aku gak cerita nang ini sopo-sopo. Aku lo cerita A, B, C, D, E sampai Z misalnya. Mu ternyata nanda iki mau juga kuat saking serune cerita iki mau apa serune berita iki mau. Akhirnya dia gak iso nyimpen dhewe diceritani nang galak. Lah. Sini kamu ya. Ojo mau sopo-sopo ya. Pak Agung itu baik ngini cerita ngini karo aku. Bu A, B, C, D, E, F, G sampai Z misalnya. Iki berarti apa? Nanda gak kena dipercaya. Lho kula ngertos akhire. Yo. Lah aku ngomong perasaan cerita nang Nanda tok. Tapi kok kabeh malah ngerti berarti iki sing salah. Kira-kira suatu ketika lek aku duwe sesuatu, aku amanatne nang Nanda apa gak? Yo gak. Saya misalnya pengen anu misalnya pengen golek guru misalnya Nanda misalnya wis gede pengen golek guru. Yo gak kok Nanda. Biyen ra kena dipercaya. Ya banget percaya pecah iki semua wis. Misalnya aku duwe garapan apa wis proyek apa misalnya sing enek hubungane karo badi karo duit dan sebagainya bisnis. Iya wegah ngono Nanda. Kadung aku wis kadung cidro. Cidro dhek wis nidrani yo. Piye maksudnya? Biyen tak kaya amanah kon nyepeng nyekel rahasia e gak iso. Apa meneh nyekel duit? Wah, ngoten. Akhire piye yo wis dhek e gak entuk. Sing amanah. Wala tufsihi lan aja nguncarake ora iki dikon nyekel rahasia malah di viral viralkan malah ida astaki maring luweh raket-rakete ida astaki sotikin maring luweh raket-rakete sana laka kedue sira wa azalan luweh mulya-mulyane wong wa azza azizin lan luweh mulya-mulyane wong kang mulya indaka munggo sira ya bunaya hana cilik engsun inna satemene iku laka kedue sira utawa langsung innalaka satemene iku kedue sira gak popo ikhwanan utawi pira-pira kanca yusyarikunaka kang nyekutoni sapa ikhwan ing sira fil maskani ing dalem sak omah kaya ngene iki kaya dhewe ngene iki awakmu iki awake dhewe gak iso urip dhewe mesti ning omah ki ana kanca. Nih, mpuh iku nang omah kancane berarti karo sapa? Karo mase adike, karo bapake, karo ibu, karo mbae dan sebagainya. Apa meneh nang pondok ngeten iki? Kancane kah? Kathah. Ora urip dhewe. Sing kanca kuwi mesti bermacam-macam. Pon. Walahum lan ikutu ikhwan. Amtiatun utawi pira-pira bondo. Taroku kang ninggal sapa ikhwan ha ing bondo. Fi maskanihim ing dalem omai ikhwan itikalan krono ngandel ala amanatika ing atase kepercayaan ira falatam dud mongko aja ndawakake sira jangan kau panjangkan yadaka ing tangan ira apa panjang tangan iku nyoh nyolo penake ngomong ngeten kita hidup nemriki enggak dhewe rungokne kabeh. Urip gak dhewe karo kanca, karo keluargaku. Kalih lintu-lintune. Lah sampean ki mesti duwe sing jenenge napa? Duwe. Rungokne yo. Sampean mesti duwe jenenge wis kulo sing nek rupal gak usah diurusi, urusane awake dhewe ae napa ngurusi awake kanca niku. Rungokne sampean mesti duwe dhuwit. Nggih, ora ketang kok 1000, 2000 dhuwite kan kan tak sangune tetep ning ngene, koperasi ning budhe ngoten lho Pak. Tapi kan sampean mesti duwe toh, apa sing sampean anu misalnya apa pulpen, apa duwe raketan kok 1000, 500 sisane jajan mampir dan sebagainya wis duwe kan.
Lah iku kan mesti didalane nang kamar. Kamare enggak mek cah siji tok. Nggih kan? Nah, iku kudu duwe sifat amanah kabeh sing dipercaya lek iku kudu wekku aja dicupuk. Falatam dut yadaka. Jangan kau buat tanganmu itu menjadi panjang akhirnya apa? Tukang jupuk nyolong weke liya. Lah kuwi engko lek wis ketika kuwi engko terjadi sampean njupukan. Terus mantan-mantan konangan sampean gak ngarah dipercaya maneh. Mulane no sampean nang kamar, weh dilekno. Mesti nek bocah kae mesti ilang. Akhirnya gak percaya karo sampean. Akhirnya sampean kena merek jenenge apa? Mah. Ngono lho. Ojo lek uduk weke ojo sampe njupuk tenanan. Apa meneh awake dhewe urip bareng-bareng wong akeh ngeteni ngeteni iki. Won. Fala tamdud mongko aja ndawakake sira yadaka ing tangan ira. Ila sayen maring swiji-wiji ming zalika saking mengkono-mengkono bondo. Jangan sampe kita panjangkan tangan kita. Fi ghaibatihim ing dalem lungane ikhwan, duperane wong moro-moro wis kene dhuwit 20.000 kurang sing jupuke lah. Aja. Kono apa? Wis ta lah, sepandai-pandai tupai melompat pasti akan jatuh. Rapat-rapat bangkai disimpan, suatu saat pasti akan keluar baunya. Tercium juga baunya. Sak pinter-pintere sampean ya nyolong pisang pindun jupuk gak konangan, sok mesti konangan. Lek wis kadung konangan, kuwi engko akhire kebaikan sampean liyane kuwi kok akhire piye? Ora diiber. Wala tumakin lan aja ngongangake sira ahadan ing wong suwiji ming kurbaniha saking nyedhaki ing bondo. Aja sampe jangankan kok mengambil nyedhake aja. Lek kuwi memang guduk wek, wekmu aja nyedhek-nyedhek cok mider-mider malah nyedhek-nyedhek. Engko dicurigai malah. Kenyepok nyedhek-nyedhek kae. Saluke kok arepe nyoh. Ngono kan? Loh, lek menjen enggak kepentingan aja nyedhek, jangankan kok ngambil, mendekat e aja. Idza kunta likalani ana sira iku hadiran wong kang hadir. Wa hum lan utawi ikhwan iku ghaibuna, pira-pira wong kang ghaib. Ya bunaya, wallahu a'lam bissawab al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ja'at lita'awatihil asjaru sajidatan tamshi ilaihi ala qadamika annama satarat sataran lima katabat furu'uha min badi'il khatibil laqami misraq wa mamati annasara sa'iratun takihi kharrawati sinil hanji rihami aksam tubil qamaril musyaki inna lahu min qalbihi nisbatan mabrurata qasami wa mahawal gharu min khairi wa min karamin tarafin min al-kufari anhu ami fasidku fil ghari wa siddiku lam yarima wa hum yakuluna ma bil ghari min arimi wa dhannul ankabu ta'ala khairil bariyati lam tangsuj wa lam tahumi wikoyatu wahi agnat ammu do'afatin minat duru'i wa an'alin minal utumi masananin tarubay man wastajaratu bihi illa wanil tujiwaran minulam munikim walal tamas tughinat taraini min yatihi illa stalam tunada min khairi mus al-ghabirul waya min ru'yahu inna lahu kolban idha namatil aynani lam yana wa dhaka hina bulughin min nubuwatihi falaysa yunkaru fihi khalu mukhtalimi tabaraka allahumma wahyun bimukhtasah wala nabiyun
Mutahami kam abra'at wasiban bilam sirahatahu wa atlaqat ariban min ribqatil limami min sanata syaba'at awatuhu inna zatat ghuratan fil asuri tuhumi bi'aridin jata akhitan bitahabiha saibun minal yami aw saylun minal arimi maulaya sal أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الفاتحة بسم الله الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد اللهم صل Thank you.